Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa dalilu utawi dalil alaihi ngatasi fasadu hadzal qaul, yakni bahwa menghibah tentang agama seseorang itu ya termasuk ya hibah yang diharamkan juga. Iku ijma'ul ummati, iku kesepakatan umat, ijma'i umat. Ala anaman ing atase setuhune wong zakara kang cerita sapa man ghairahu ing liyane man, menceritakan orang lain bima kelawan obrolan yakrahu kang sengit sapa ghairuhu ing man, fahuwa moko iku utawi yakrahu kang sengit sapa ghairuhu ing iki cerita, fahuwa moko iku utawi man iku buhtabun iku arane wong kang ngrasani li anahu krono setuhune man dakhilun iku wong kang lebu mancing fima ing dalam hadis keterangan zakaro kang nuturhu ing masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi haddil ghibati ing dalam batas sing ngrasani. Wa kullu hadza utawi sekabehane iki ucapan wa ing kana lan senajana iku on lan senajana ana apa hadza shadiqon iku bener, wa ing kana lan senajana iku ana sapa wong fihi shadiqon iku wong kang bener fihi ing dalam hadza, fahuwa moko iku utawi wong bihi kelawan hadza muhtabun iku wong kang ngrasani asin kang maksiat li rabbihi maring pangerane man, wa akilu lahmi akhihi lan iku sama dengan wong kang mangan daging sedulure man. Bidalil lima kelawan dalil hadis ruwiya kang diriwayatkan apa ma anna nabiyya rupane setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi, hal tadruna mal ghibah, hal tadruna ana toh ngerti sapa sira kabeh para sahabat ma iku apa al hibatu utawi ngrasani. Tahu tidak kalian itu hibah? Qalu jawab sapa sahabat, Allahu utawi Allah wa rasuluhu lan utusan Allah a'lamu iku mangertosi. Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, zikruka utawi hibah iku critoe sira akhaka ing sedulur lanang sira ya saudara kamu, bima kelawan omongan yakrahu kang sengit sapa akhun hu ing ma. Jadi kamu menceritakan apa yang tidak disukai oleh menceritakan seseorang yang tidak disukai yang bersangkutan. Kila dikatakan ara'aita ana toh ningali sepetuan ingkana lamun wonten iku fi akhi ing dalam sedereke kula wonten ma apa omongan aku lukang nyebutaken ngomongaken sinten kula hu ing ma. Misalkan apa yang saya katakan itu benar, keburukan yang saya katakan itu benar memang ada pada saudaraku itu, gimana Kanjeng Nabi? Qala jawab sapa Kanjeng Nabi, ingkana lamun ono iku fihi ing dalam akhika ma opo omongan buruk, omongan takulu kang ngomong sapa sira ing ma, faqad tabta moko teman-teman ngrasani sapa sira hu ing akhoka. Ya kalau seandainya itu benar tetap aja namanya ghibah. Artinya tidak memberikan solusi apa-apa. Ghibah itu tidak memberikan solusi apa-apa, yang ada hanya menimbulkan sikap permusuhan. Yang ada hanya menimbulkan sikap permusuhan tanpa ada solusi apa-apa. Ya kecuali memang ghibah yang di situ ada unsur solusi. Semacam yaitu tadi merasa karena tazallum, karena kita dizalimi, boleh cerita ke orang lain supaya minta bantuan orang supaya menyelesaikan masalah. Lah itu sih bukan suatu hibah yang diharamkan. Kalau hibah iseng-iseng begini kan hanya membuat suatu jalan buntu, menyelesaikan masalah tidak, menyakiti iya. Faqadih tabta wa illam yakun lamun ora ono apa ma iku fihi ing dalam akhika faqad bahatta moko teman-teman gawe palsu sapa sira hu ing akhika. Ya kamu sama dengan memfitnah namanya. Nyatanya saudara kamu tidak seperti yang kamu bicarakan, ya fitnah namanya. Wa qala dawu sapa Mu'adz bin Jabalin, Dukira ditutur sepura julun suci wong lanang inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu nuli
pada ngucap sapa sahabat ma a'jazahu ma utawi opo a'jaza iku gawe apes opo mahu ing rajul, alangkah lemahnya dia. Faqala nuli dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtabtum ngrasani sapa sira kabeh, jangan begitu. Itu kalian namanya menggosip akhakum ing sedulur sira kabeh. Qalu ngucap para sahabat ya Rasulullah, kulna ngucapaken sinten kita ma ing ucapan fihi kang ing dalam rajul, pancene tiyang wau kados punapa ingkang kita sampaiaken. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi, in qultum lamun ngomong sapa sira kabeh ma ing omongan laisa kang ora ana apa ma iku fihi ing dalam rajul, faqad bahattumu moko teman-teman gawe buhtan, gawe fitnah sapa sira kabeh ing rajul. Wa an Hudzaifah an Aisyah radhiyallahu anha, diriwayatkeun apa anha setuhune Aisyah zakarat iku nutur cerita sapa Aisyah inda Rasulillah ing dalam sandinge Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, cerita imra'atan ing suwiji wong wadon. Faqalat nuli ngucap sapa Aisyah innaha qasiratun, innaha tiang istri wau niku tiang pendek. Hanya ngomong segitu aja, enggak panjang-panjang omongannya. Itu orang pendek, itu orangnya pendek Kanjeng Nabi. Hanya sebatas innaha qasiratun, tiang pendek. Hanya ngomong pendek. Iya memang betul pendek, tapi buat apa diomong-omongkan, ya udah. Buat apa diomong-omongkan, memangnya akan kalau diomongkan jadi tinggi orangnya. Kan nggak jadi tinggi juga. Kalau sudah gitu ya sudah. Memangnya kalau diobrol-obrolkan lantas orang yang diobrolkan jadi tinggi dah. Innaha setuhune imra'ah qasiratun iku tiyang ingkang pendek. Faqala nuli dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ihtabti ngrasani sapa sira Aisyah ing imra'ah, jangan begitu, jangan. Waqala dawu sapa Al Hasanu sapa Imam Hasan, dzikrul ghair utawi ngobrolaken wong sejen, cerita mengenai orang lain, salah satu iku warna telu, ada 3 macam. Al-ghibatu rupane ngrasani, wal buhtanu lan gawe fitnah, gawe palsu, wal ifku lan menyebarkan isu. Ifki itu isu yang tidak jelas kita sebar-sebarkan, namanya ifkun. Kalau yang tidak benar disebarkan, udah tahu itu palsu, ya saya tahu atau tidak tahu, kabar hoak disebar-sebarkan, nggak boleh. Jadi hibah nggak boleh, apalagi memfitnah. Sekedar menyebarkan isu yang tidak jelas sekalipun jangan suka men-share berita yang tidak jelas. Namanya ifkun tuh menyebarkan berita yang belum jelas. Wa kullun utawi masing-masing telu mau entah menggosip, membikin palsu, menyebarkan isu. Ini beda-beda, tapi masing-masing fi kitabillah iku ing dalam kitab Allah Jalla Azza wa Jalla, ada semua. Isu digergerkan. Jangan suka menggergerkan kalau memang tidak jelas, memviral-viralkan kalau belum jelas. Ini sih diviral-viralkan. Fal hibatu maka utawi ngrasani antakula iku yen to ngomong sapa sira ma ing omongan fihi kang ing dalem wong kang dirasani. Jadi mengatakan fakta buruk yang ada pada seseorang. Wal buhtanu utawi gawe palsu antakula iku yen to ngomongaken sapa sira ma ing keburukan laisa kang ora ana apa ma fihi iku ing dalem wong kang di fitnah.
dia tidak begitu kok kamu bicarakan yang tidak-tidak. Wal ifku utawi kangaran ifku antakula iku yen to ngomong sapa sira, artinya membagi-bagi, menyampaikan, menyiar-nyiarkan ma ing saben berita balagha kang tumeka apa maka ing sira. Belum kamu uji, belum kamu tes, udah asal bagi-bagi aja. Wa dzakara lan nutur sapa Ibnu Sirina nutur rajulan ing suwiji wong lanang. Nah, jadi Ibnu Sirin pernah cerita tentang seseorang. Faqala, jadi orang berghibah itu ada 6 yang dibolehkan ya. Tazallum, minta bantuan, kemudian ishad, kemudian apa lagi gitu ya, persaksian di pengadilan. Kemudian untuk lita'aruf, untuk minta bantuan ya, minta bantuan ke orang lain untuk diajak musyawarah dalam menentukan pernikahan. Menurut pandangan Anda gimana orang tersebut? Ya orang itu kan mau menikahkan mesti musyawarah. Ini boleh kita cerita tentang kekurangan-kekurangan yang bersangkutan. Jangan. Menurut aku dia itu memang begini-begini, tapi kekurangannya itu terlalu bahaya. Dia punya sifat yang benar-benar jangan disebutkan kesalahan. Enggak masalah kalau begitu. Yang terakhir, yang ke-6 adalah supaya menjadi identitas. Kamu kenal tidak dengan Zaid? Aduh, di kampung ini banyak orang yang namanya Zaid sih. Itu tuh Zaid yang kalau jalan pincang itu tuh. Lah, itu enggak masalah kan? Ya emang sih tidak enak bicara pincang. Zaid yang pincang itu tuh. Banyak Zaid. Jadi karena dikasih tahu yang ini belum mengerti juga mukhatabnya. Dikasih Zaid yang begini nggak kenal juga, ya udah akhirnya kita pakai identitasnya Zaid yang paling sensitif, Zaid yang di itu tuh yang dagang tuh, di sini juga Zaid pada dagang semua. Aduh ya bingung kita tuh kan. Yang namanya Zaid itu pada dagang, yang dagangnya di sana di pasar Pesalaran. Yang jualan apa dulu? Aduh saya nggak tahu ya. Bingung akhirnya. Ya yang pincang itulah sudah. Seperti ya kalau itu sih ya satu-satunya ya tahu kalau saya yang pincang sih tahu. Yang ngomongnya kan nggak enak. Tapi ya gimana lagi, orangnya nggak nyambung sih. Terpaksa kita pakai identitas dia yang sensitif. Ibnu Sirin pernah cerita tentang seseorang dari karrajul al-aswadu. Dzaka utawi mengkono rajul ar-rajulu iku wong lanang al-aswadu kang ireng. Orangnya hitam. Sumaqala nuli ngucap sapa Ibnu Sirin, astagfirullah. Menyesallah dia Ibnu Sirin. Ini setuhune ingsun ara iku meyakini sapa ingsun qadih tabtu. Teman-teman ngrasani sapa ingsun hu ing rajul. Wa dzakara lan nutur sapa Ibnu Sirin Ibrahim an-Nakhai ing Ibrahim an-Nakhai. Fa wada'a nuli nyelehaken sapa Ibnu Sirin ya dahu ing tangane Ibnu Sirin ala ainihi. Yang orangnya gini nih. Maksudnya berarti buta sebelah. Walam yakul hari orang ucap sapa Ibnu Sirin al-aqwar ing kata-kata aqwar. Jangan sampai mulutnya digunakan untuk ngomongin yang tidak enak. Ya meskipun sebenarnya sah-sah aja kalau memang nggak nyambung-nyambung,
Kita pakai identitas yang paling sensitif. Wa qala tahu sepo Aisyah tu Sayyidah Aisyah layak tabanna. Ojo ngrasani temen sepo ahadukum salah sijine sira kabeh ahadan ing wong sajene. Fa ini setuhune ingsun karena setuhune ingsun iku kultu iku ngucap sapa ingsun muli limraatin maring suwiji wong wadon maratan ing dalam sekali tempo. Wa ana hale utawi ingsun iku indan nabi iku ing dalam sandinge Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna hadhihi ucapan saya ini inna hadhihi setuhune iki wong wadon la tawilatu zaili iku yaktine kedawan kelandungan wong wadon kang dawa ikilah ujungnya ujung bajunya ada apa bajunya norak sekali. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi limaring ingsun ilfidhi coba kamu lepehkan falafaztu nuli nglepehaken sapa ingsun mudghata lahmin ing segumpal daging. Bayanu annal hibata la taktasiru ala lisan utawi iki iku menjelaskan setuhune ngrasani la taktasiru iku ora terbatas apa hibah ala lisani ing atase lisan. I'lamur wa sira anna dzikra ing setuhune cerita bilisani kalawan lisan. Innama haruma iku ang pestine haram apa adzikru bilisan li anna fihi karena setuhune iku ing dalam adzikru tafhimal ghairi apa memahamkan wong sejen memahamkan nuksana akhika ing kekurangan saudara kamu wa ta'rifahu lan aweh weruh ghair bima kelawan omongan yakrahu kang sengit sapa akhun hu ing ma fata'ridu maka utawi menyindir-nyindir bihi kelawan zikrul lisan katasrihi iku kaya terang-terangan wal fi'lu utawi berbuat fihi ing dalam cerita keburukan sedulur kal qauli iku sama dengan kayak ucapan wal isyaratu utawi isyarat wal imaulan ya apa rane ya isyarat wal ghamzulan nyacad wal hamzulan ngece wal kitabatulan nulis yang enggak benar no wal harakatu lan gerakan wa kullu ma lan saben-saben apapun alat yufhimu kang aweh faham apa ma al maksuda ing tujuan ngerasani no jadi ngerasani itu gosip tidak hanya dengan lidah no bisa dengan gaya tubuh, gaya bahasa, gaya isyarat, gaya tulisan. Fahuwa maka iku utawi madakhilun iku manjing fil hibati ing dalem ngrasani wa huwa utawi maharamun iku haram. Fa min dzalika maka iku setengah saking isyarat atau ma qalu Aisyah utawi ucapane Aisyah radhiyallahu anha dakhalat pernah manjing mertamu alaina ing atase kita imro'atun sapa suwiji wong wadon. Falama walat nuli ing dalam sumangsane mungkur sapa imro'ah ketika dia pulang au maktu maka nuding isyarat sapa ingsun biadi kelawan tangan ingsun isyarat annaha ing setuhune mar'ah qasiratun iku pendek. No, muni pendek itu hanya menggunakan bahasa isyarat saja. Faqala nuli dawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam istabdi ngrasani sapa sira Aisyah ing imro'ah. Wa min dzalika lan iku setengah saking hibah al muhakatu utawi meniru-nirukan ka ayam sia kaya yen temlaku sapa wong muta'arijan hale pincang-pincang. Kamu tahu enggak kalau Zaid berjalan nih kayak gini nih. Ditiru akan. Yang biasa daftar wi dalam dafteng. Nih. Au kama yamsi. Atawa kaya ali mlaku sapa ikilah ghair. Fahuwa maka utawi menirukan hibatun iku arane gosip. Fahuwa bahkan utawi niru-niru asyaddu iku luwih berat minal hibati tinimbang ngrasani. Li anahu karena setuhne menirukan a'dhamu iku luwih gedhe fit taswiri ing dalem menggambarkan wa tafhimi lan ngupai pemahaman.
lebih dari cerita itu tuh. Ngece itu. Wala mara'alan ing dalam sumangsa ningali sapa Rasulullah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Aisyah ta ing Aisyah. Hakat hale niruaken sapa Aisyah imra'atan ing suwiji wong wadon. Kala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Ma yasurruni anni hakaitu insanan wa li kadza wa kadza." Ma yasurru ora seneng ni ing ingsun apa andi setuhune ingsun hakaitu iku niruaken sapa ingsun insanan ing wong sejen. Wali hale iku kaduwe ingsun kada utawi mengkene wa kada lan mengkono. Saya sendiri tidak suka niru-niru orang itu. Menirukan orang. Fakadzalika lan iku kaya mengkono hibah bil muhakkah. Al hibatu utawi ngrasani bil kitabati dengan nulis. Tulisan. Fa innal qalama karena setuhune pulpen pena ahadul lisana ini iku salah sijine lisan loro. Nah, itu nulis itu juga nggak boleh menulis untuk menggosip berita gosip dengan tulisan itu juga haram. Wa dzikrul musannifi utawi ceritae penulis buku musannif syakhsan ing wong muayyanan kang tertentu wa tahjina kalamihi lan menghina omongane syakhsan muayyan fil kitabi ing dalam kitab. Hibatun iku sama dengan hibah juga. Menulis berita, menulis apa aja, status atau apa, ya menulis status menyebut orang secara personal, menulis orang secara personal, orang yang namanya ini itu sifatnya begini. Itu nggak boleh. Namanya hibah juga. Ya tentu segala sesuatu ada pengecualian. Kayak dalam kitab-kitab orang-orang ahli hadis itu kan, Al-Jarh wa Ta'dil itu terang-terangan menyebutkan orang tuh. Sifat-sifatnya orang, rawi-rawi itu diterangkan. Rawi ini sifatnya pelupa, rawi ini kurang dobit, hilang ingatan, ada yang rusak ingatannya kan ada. Disebutkan begitu-gitu, artinya kita hati-hati mengambil ilmu dari orang tersebut, mengambil riwayat dari orang tersebut karena latar belakangnya orang ini begini. Sampai diceritakan itu, diceritakan. Ya dalam kitab Syiarul A'lamin Nubala itu aja cerita-cerita orang, sifatnya begini gitu kan. Ya tapi memang ada uzur supaya kita bisa memilah dan memilih guru rawi. Ayaktarina illa ayaktarina angin to beriringan bersamaan bihi kelawan zikrul apa syai'un suwiji-wiji minal a'dzari saking pira-pira alasan al muhwijati kang gawe butuh ila zikrihi maring nutur syakhsin kama kaya keterangan saya tigang bakal teko bayanuhu apa keterangane mah wa amma qauluhu wallahu a'lam.